bolong iki. Nggih. Slamet tekamu negara Ngamarta. Nggih. Nggih. Slamet suwun kula wonten ngarsa paduka nuwun Prabu Puntadewa. Slamet mboten manggih alangan suwiji napa? Bekti kula katur nggih, Den. Mandekno Linggaya. Petruk ngaturake bekti tak tampa pangestuku wae tampanana Petruk. Nggih. Kula pundhi dadosaken jimat paripin dayana ing kasantosan mugi ndayana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula, Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Sangat kula pundhi dadosaken jimat paripin dayana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih, Ndara. Den bekti kula katur ndak ra sopan kok nek nganggo tangan mburi terus. Ya Petruk. Pangestuku wae tampanana nggih. Sangat dadosaken jimat paripin dayana ing kasantosan. Ndara kula, ndara kembar kemanikan. Ndara Nekula, ndara Sedewa bekti kula katur, Den. Ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana, pangestuku tampanana Petruk. Nggih. Sangat matur nuwun. Mugi dados jimat paripin dayana ing kasantosan, mugi dados jimat paripin dayana ing kasantosan. Sinuwun Prabu Kesnra, anu Kresna, kula nganu apa bekti kula katur nggih, sinuwun. Ya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana. Nggih, sang kula pundi dadosaken jimat paripin dayana ing kasantosan. Ndara Setyaki bekti kula nggih, Den. Ya Petruk. Pangestuku wae tampanana. Nggih. Saya dadosaken jimat paripin dayana ing kasantosan. Ora kok kabeh dayana ing kasantosan ben saya sentosa. Saya rasa. Iya. Nggih, nggih. Kula niku bar tabrakan ning malah saya rasa. Iya ya Petruk mangkono. Nggih, nggih, mekaten. Nggih namung ngabari kemawon mbok menawi enten sumbangan-sumbangan. Ya Petruk mengko tak sangoni beres. Yes, sukses. Petruk wonten dawuh. Esmusu mengko pengawak Bajrabayana wigati apa? Tumuli matura Petruk kanthung bolong. Nggih. Awit pasang kaliman tapi pirang-pirang lodoni dumawaing tawang tuwang. Kebareng matur mbok bilih wonten lepat anggen kula matur samangke. Panjenengan kula caosi pangapura. Lho. Kosek lehmu matur ki kepiye Petruk? Lho, lha pripun? Kuwalik. Wah, kuwalik pripun? Lah sing leres niku pripun? Kudune rak yen kula lepat nyuwun pangapunten. Ah inggih tiba padha-padha ngaten. Niki anu kok namung intermezzo. Pun. Gampangane nggih. Nyuwun pangapunten waleh-waleh menapa? Waleh-waleh menapa sinuwun? Sowan kula menika sejatosipun dipun kengken Kakekne Semar. Dene aturipun Kakekne Semar nuwun sewu. Saderengipun badhe kula tirakaken murih sampun ngantos wonten tembung sudaning titipan miwah undhaking pawarta. Mengku karepi tembungmu kuwi Petruk. Nggih. Margi racak ingkang wonten menika malah undhaking pawarta sudaning titipan undhaking pawarta. Undhaking pawarta sudaning titipan undhaking. Waduh, oleh ku maca buku mau piye? Wah, sak kelingane wae. Ora masalah.
nyuwun pangapunten nggih. Iya Petruk ora dadi apa. Undhak ing pawarta sudaning titipan undhak ing pawarta. Aduh. Pun niki umpaminipun ler dusun menika wonten sawer ingkang agengipun namung sak jempoling suku. Nanging sareng dumugi wonten kidul dusun sampun wonten kabar ana ula gedene sak lengen. Dumugi dusun kidul dhewe kabare ana ula sing gedene sak kempol. Dados kabar wau saking wiwitan dumugi pungkasan boten cocok kalian kawontenan sak lugunipun. Ngaten. Sampai sini paham? Yo Petro. Banjur tembung sudaning titipan menika adaan saking nginggil grojok-grojok dumugi ngandhap namung kricik-kricik. Namung tes ngaten menika. Yo Petro banjur kepiye? Mengendikani Kiai Semar. Kakek Semar lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten pisowanan niki mboten sih bocah wonten ing Negaring Amarta. Kula dhewe niku jane nggih gumun kalih bapak niku. Pinten-pinten dinten bapak niku senengane mung tongok-tongok pungun-pungun sarwi ngalamun. Mila kula lajeng miterang dhateng kakekne kula dedes. Jane wonten napa to? Nah, dangu-dangu bapak niku terus bloko. Yen jane bapak niku gadah gegayuhan kepengin bangun kayangan. Ning kayangan teng mriki sing dikarepke bapak sanes kayangan sing magrong-magrong kados kayangan Jonggreng Saloka, kados kayangan Kaendran, kayangan Sidik Pangudal-udal, kayangane Puradaya niku babar pisan boten, babar pisan niku sanes. Ning sing dikersake bapak niku kepengin dandan-dandan kahananing jagat, kepengin maluya jagat, kepengin nyelametake budayaning watak nista ambet Candala. Lah sakniki pripun to? Ketingale ngoten niki negara sing agung, dasare ayom. Tur inggih ayem ning yen diglejah diteliti jebul negara niki sakniki sorot ngenguwunge pun ketok layu. Sebab napa? Sebab anane sing ana dhuwur mung padha rame-rame, sing ana tengah mung padha regejegan golek benere dhewe, sing ana ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong ngisor wong cilik niku pun sami bosen, saben-saben mung do disuguhi wong padu, saben-saben do debat. Munine mesti mbela wong cilik ning nyatane pundi? Nyatane pundi? Nyatane sing ning ngisor ya panggah, mawon sing ning ngisor ya tetep wae. Sing ning ngisor ajeg padha megap-megap, jagat niki persasat melu nangis labet pakartine menungso sing do lali Purwoduksina. Kasusilan wis amis, rasa kabangsan wis tipis, rasa katresnan mring sesama wis kinikis. Rasa kawicaksanan ya wis kalis. Malake para narapraja ngumbar janji nanging mung lamis. Peratane negara niki sakniki pun remuk-rempu, luwih-luwih babakan hukum. Peratane hukum pun boten jejeg malih. Ucape para pengarep-pengarep niku boten kena digugu, karepe mung do nuruti nepsu. Mula mboten wige-wige, mboten mangu-mangu nginger pernatan sing baku nerak hukum sing lan saking utamaning laku. Pamrih supaya padha urip mubra-mubru, mula do kendel nyolong bondo negara dianggep ora saru. Yen dielingke malah do ngejak padu. Tutuke pecuca-pecucu. Kowe mono. Mangan duwite negara wetenge nganti mlentu. Bareng konangan dihukum 15 tahun ning lagi nglakoni 3 minggu pun metu. Mongko nek metu ora kudu 3 minggu. Ora kudu 3 minggu niku. 3 menit wae cukup kok jane. Aduh. Petro aja sembrono nggih nyuwun pangapunten nggih ben ora apa jenenge? Ben ora sepaneng-sepaneng banget lho. Men rada fresh pikirane. Ya. Merga niki kula anu terus ki nggih. Niku wis 3 minggu pun metu. Merga tutuke
Jeksa negara niku terkadang nggih wonten sing gelem dituku nganggo dhuwit miliaran. Lho nuwun sewu lho niki, nuwun sewu. Nyatane sakniki niku kathah para nayakaning praja sing mung do menggalihake kabetahaning pribadi, satemah lirwa ing sesanggeman boten migatosaken para kawula alit. Ning sing dipikir mung ngendile dhewe. Pun cobi to. Lah sakniki niku kadang yen digagas niku aneh. Perjudian kados to remi, domino, terus kiu-kiu, nomor togel, slot diberantas habis-habisan. Ning jebul sing ana dhuwur malah ana sing do gelem korupsi mangan duwite negara utawa nilep duwite para kawula. Lho, parah pundi jal? Parah pundi niku. Mongko watak menungso niku serakah. Yen nek korupsi upama ora konangan ngono ibarat wong mangan krosenak banjur anane mung ngarep tanduk wae. Mila mboten momo kaliyan sakniki para kawula banjur padha nggodel bingung nungsang palang numbuk bentus. Merga sing arep dinut sapa? Sing ajeng dinut sinten? Sing arep digugu sakniki sing ngendi iki do bingung. Anane mung padha sikut-sikutan sing kono mitnah kene, sing ning kene mitnah sing kono. Senengane do gawe pawarta ngapusi malah do seneng gawe berita hoak. Senengane do golek pendhok supaya ketok, senengane mung do golek benere dhewe, nek ora ngene ora. Pokoke pernatane pun berubah selangkrah ora karu-karuan. Mila Bapak sangat-sangat prihatin lajeng tuwuh pepinginan kepingin dandan-dandan budayaning watak nista. Kepingin mujudake manunggaling kawula kalian Gusti, kepingin maluya jagat, murih jagat niki ayem tata titi tentrem warata tias bagya mulya cekap semanten ingkang dados atur kula mugi dados penggalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis ngene wae beres iki. Wah nggih NB. NB ku yo apa Petruk notebook. Kula nggih boten ngertos NB niku napa ning wow Bapak nggih NB ngoten niku nggih. Niki namung kula pokoke sing saking Bapak kula aturke sinuwun kula, sinuwun sesembahan kula. Iya ya Petruk. NB niki nggih. Sanesane niku Bapak nggih kepengin dandan-dandan mangun wewangunan kadosta papan panembah, papan pawiyatan, papan kesarasan, papan olahraga, kolam renang lan sak pinunggalane. Nanging sinuwun sareng pinten-pinten ayahan kala wau dipun ayahi jebul nuwun sewu. Gadeng bau saking dasaripun sarwi cingkrang mila persajan kemawon cupet kirang dana. Lah. Bapak lajeng lenggah sarwi pungun-pungun ngalamun. Nanging sak sampunipun ngaten Bapak lajeng nampi sasmitaning Jawata bilih murih kasembatan gegayanipun Bapak menawi kakekne Semar saged mundi pusaka werna telu. Inggih menika setunggal pusaka Jamus Kyai Jimat Kalimasada, ingkang nomor kalih menika Payung Tunggul Naga, ingkang nomor 3 Tumbak Karawelang. Mila lajeng ewet papan perkewet ing atase mung batur kok badhe nyuwun ngampil pusakaning ratu menika mboten pinanggih ngakal lan nalar. Mila Bapak lajeng matah mitungkas dhateng kula truk. Kowe matura karo Gustimu ing Ngamarta. Aku ora wani ngampil siji-sijine srana Gustimu derekno menyang Pradisan. Surasane niku dimen wah angel nurukke suarane Bapak ki. Surasane dimen nguningani greget gumregeting para kawula nggone padha mangun praja, mangun wewengkon menika sinuwun pun monggo dipun penggalih. Monggo kapenggalih, monggo. Ya Petru, nanging utamaning jeneng ingsun nedya mundhut tetimbangan kelawan para kadang. Menika kok prayogi sanget sinuwun? Menika prayogi. Wonten samukawis menapa menika prayogi tetarosan kaliyan ingkang kadang. Werkudara ana perkara iki kadiparan pamrayogamu. Wah. Ora usah kesuwen. Ayo saiki mangkat menyang Karang Kadempel. Biyantu marang Semar nggone mbudidaya murih becing wewengkoning Pradisan.
Yen perlu pira ragate Werkudara saguh nampa tumrap kebutuhane Semar. Syukur yen ngono Yayi, Dimas Arjuna kepiye? Senadyan Arjuna ugi mekaten Prabu. Menawi wonten kekirangipun Janaka sagah bantu murih rancaking anggenipun Kakang Semar badhe mbangun. Senadyan pun kembar ugi mekaten. Menawi perlu kesatriyan sawut jajar miwah bumi retau dipun gadhekake kangge kabetanipun Kyai Semar. Waduh, kaya nganggo gadhek-gadhek barang. Ya muga-muga tenanan. Ora mung mandheg rasan tok. Sebab sok akeh priyayi gedhe-gedhe nek janji mung mandheg rasan tok. Sok do mila aku nek dadi sok dalan kene tak aspal. Barang dadi lali. Janji tinggal janji. Neng muga-muga iki tenan, muga-muga kabeh janji terrealisasikan. Lah nek kelakon do mbantu kabeh, aku sing dadi bendahara. Petruk ndleming ngopo? Mboten kok. Mboten. Mangke rumiyin Yai. Megat kelima sawetawis sareng Yai sami aji nampi aturipun Petruk kok lajeng aturipun ingkang raka mboten kapenggalih. Nuwun sewu sinuwun. Semunipun sinuwun Dwarawati kok mboten rena ing penggalih kawruhana Petruk. Kawruhana menapa? Ora. Aku tak meneng sik. Lho, lah kok semunipun mboten rena ing penggalih Petruk kula wonten dawuh Koko Prabu kok bakal ngersake mundhut ngampil pusaka Jamus Kalimasada. Oh, lah ngaten. Lajeng badhe kagem napa niku? Negara Dwarawati lagi ketaman pagebluk. Bisane mulya rengkaning praja lamun ditumbali Jamus Kalimasada. Oh, ngaten. Nggih. Dadi cethane Dwarawati sagedipun mulya rengkaning praja menawi dipun tumbali pustaka Kyai Jimat pustaka Jamus Kalimasada. Ngaten. Mengkono Petruk. Oh, lah nggih. Monggo mangsa bara anggenipun badhe menggalih. Neng nuwun sewu lho, nuwun sewu niki. Dwarawati menika ingkang jumeneng nata Sang Marting Jagat Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo menika nadyan titah swantah nanging titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Monggo Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang ngayomi jagat. Lah yen negara Dwarawati sing ratune titisaning Wisnu wae negarane kok iso ketaman pagebluk, mendah negara liyane kaya ngopo rusake. Monggo negari sanes-sanesipun ketingalipun malah ayem mawon kados Ngamarta, Pancala, Panggombakan, Wirata, Mandaraka, Lesanpura, Kumbina ketingalipun nggih ayem-ayem mawon mboten wonten napa-napa niku. Lah kok jebul Dwarawati ingkang ketaman pagebluk ning ngatos-atos lho sinipun, ngatos-atos. Engko gek-gek niki Kresna palsu. Bahaya. Jalaran jaman sakniki barang mitasi niku kathah lho. Kathah sanget niku. Iya Petruk, sakniki wong nyewake sandangan wayang wae akeh. Aning kok iso ireng ya iki ya. Kok iso cemani ya nek nyewa sandangan. Ning tetep ngatos-atos lho niki. Mila jumbuh kalian atur kula ing ngajeng sampun ngantos wonten tembung undhak ing wawarta sudaning titipan mbok menawi nggih wonten mriki niki jumbuhing tembung menika. Pramila yen kula wonten mriki niki jumbuhing apa jenenge? Yen kula prayogi negari Dwarawati dipun uningani, dipun taliti langkung rumiyin yen cetha-cetha Dwarawati nandhang pagebluk. Monggo nanging menapa mboten langkung prayogi kangge menggalihake kawulane dhisik. Yen wis cukup lagi mikirke wong kono-kono. Lah wong sing kene wae mbutuhake kok malah arep dienggo bantu wong kono-kono. Pripun niku? Tur malih sinuwun menawi wonten karang kadempel pustaka Jamus Kalimasada niku mboten badhe pisah kalian paduka. Nanging menawi Jamus Kalimasada sios katur dibeta wonten Dwarawati badhe kangge tumbal. Dinggo tumbal niku biasane api-apike lho niki nggih. Api-apike niku nggih mung dipendhem dinggo adal.
Petruk. Iki kepeksa ingsun ingkang paring wangsulan. Oh nggih, neng nuwun sewu kok semunipun Sinuwun Ndarawati mboten rena ing penggalih kersane Petruk. Kowe ngerti Tom? Yen nggone bapakmu kepengin bangun kayangan kuwi sejatine luput lho. Luput pripun? Lupute bapak nggon ngendi ora? Ya genah luput. Kayangan kuwi nggone lenggahe para dewa. Lah kok dadi arep dibangun karo bapakmu iki karepe piye? Kuwi padha karo wis wani nyahak wonanging para Jawata, ngerti? Oh, lah kose ngejak geseh nek ngene iki. Ngene iki carane ngejak geseh. Nuwun sewu. Jare sampeyan ki titise Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan. Ning lah kok wah, dolanmu kurang adok. Monggo Sang Hyang Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang nentremake jagat. Ning lah kok dadi ora pratitis nuwun sewu sinuwun. Nuwun sewu. Semar arep bangun kayangan ki ora kok arep bangun kayangan ing para dewa niku mboten. Kahanan koyo ngene kok malah arep nyambat bangun ki Semar ki udut wae ora kuat kok arep nyambat. Wah, arep ndarani arep bangun kayangan koyo ngene dewa-dewa. Semar arep bangun niku sing dibangun dudu kayangan. Dudu kayangan sing panjenengan karepe niku dudu sanes. Ning sing dibangun niku kayangane para menungsa. Tegese ajeng dandan-dandan budayaning watak nista, dandan-dandan pakartining menungsa sing do nungsang palang lumbuk buntus niku. Kaya ngono kok Semar disalahke. Mikir Mas, mikir. Lha kok kowe dadi malah wani nuding-nuding karo Semar, karo Kresna, kok malah wani sakecap padha sakecap. Ingsun iki ratu lho Petruk. Lah nggih kula niku ngertos jenengan niku ratu. Neng apa nek ratu apa nek Titis Wisnu ki ora kena kleru. Eling nggih Dan eling. Sampeyan niku arep Titis Wisnu ning isih kesandangan kulit daging ora bakal iso wal saka ina lali salah apes. Terus apa dupeh nek dadi ratu niku terus banjur sawenang-wenang. Njur midak wong cilik kaya kula ngoten iki. Dadi ratu mbiyen nek ora tak coblos ya ora bakal dadi jenengan niku. Bareng dadi kok terus semangkean. Wah, ki Kresna iki senengane kok. Wah, malah saya ndodro kowe Petruk. Anggepmu apa? Anggepmu apa? Wong sen Semar arep bangun kayangan luweh-luweh kok malah arep nyilih pustaka Ngamarta aku rasa rujuk. Mergo Semar tak anggap luput. Lah rak iya to. Sampeyan niku duwe panguwasa ning panguwasa niku ampun dinggih nguasani, Mas. Ning panguwasa niku dinggih ngayomi kawulane tur ora waton ngluputke. Nek ngonten niku jenenge ngluputke sing ora sepihak. Ngluputke ning mung sepihak. Ora ditaliti dhisik gegayuhane Semar kepiye sampean kesurupan apa to jane iki? Wah, wis kesurupan. Wah, jane iki ngerti gegayuhane Semar iki apik kok malah ora gelem bantu. Wose aku tetep bakal nrenggalani sing dadi karepmu, Tru. Aku ora lilo yen Semar arep ngambil pustaka Jamus Kalimasada tumbak Krawelang apa dene Payung Tunggul Naga. Mula ayo saiki kowe bali apa, Truk? Bali ning Karang Kadempel. Oh lah kose nek iki tetep salin bubukan nek iki. Apa nek sampean ratu ki njur Petruk wedi ngono? Petruk ki ora wedi karo sapa wae. Aku ki meng gatel ora arep penrenteng. Petruk ki ora wedi karo sapa wae. Lah mbok dewa to, lah mbok ratu to. Nek luput ya kudu tak waneni. Oh lah. Cethane kowe nantang karo Nata Ndarawati, kowe wani karo aku Petruk, mboten nantang, mboten wani. Ning sing kula waneni niku pakarti sampeyan niku mergo aneh. Aneh iku piye aneh Kresna saiki kok dadi nasar. Malah saya nyecamah. Wani sakecap padha sakecap. Wis Petruk, ora prayoga. Dia diniya ana ing setinggil. Mergo kene dudu papane wong padu, kersane pripun? Ayo metu njaba lho, metu njaba pripun maneman? Wah, arep metu njaba. Ki jane moko wis kenceng lho iki. Nang dadi kendhu mergo waduh lah omonganku ki nek ora kena direm karang bar tabrakan terus sarapku saru ki malah nyambung meneh. Ayo wis ora iso ngrem sing saru-saru aku. Kersane pripun? Metu njaba. Ayo Petruk metu njaba wis rasa kesuwen. Ayo metu njaba Setyaki Arjuna melu aku Setyaki Arjuna. Nggih. Kula tega.
Werkudara piye? Kok sajake Koko Prabu malah duka? Wis ben. Wah. Sing arep do regejekan wis ben wae. Sing baku ayu awake dhewe saiki nyuwun ana ngresani dewa nyuwun pitutur lan pepadang bab lakon iki. Prayoga Yayi. Kembar pun Kakang Sumedya kundur angedhaton lan bakal manjing sanggar palanggatan bodholna sangyan ingkang amblabak aning paseban inggih ngestakaken dawuh
griya mangu-mangungkung kandhuhan rimang lir lena tanpa kanin yen antulusa mengkudyah utama Piye ngapa kowe mlayu-mlayu ki? Kok ngandhen obraku ki ana apa jane? ngene Gong tak critani neng kowe ya ora kena mlayu lho bar iki bar tak critani kowe kudu ngewangi aku Lah kepiye to? aku iki mon jero wis ngaturke apa sing dadi dawuhe bapak wis tak aturke kabeh nang ngersani Sunan Prabu Untadewa Heeh, lah terus bar kowe lah kok semune iki Sunan Prabu Kresna ki atine iki rada pokoke piye ya Gong umpama nek leh ku ngamatke leh ku ngrasake iki Sunan Prabu Ndwarawati Sunan Prabu Kresna ki rada beda rada beda kepiye to? ya ora padha karo adate Ora padha karo adate iki kepiye? nah adate iki umpamane bapak lagi duwe gegayuhan kakekne Semar lagi duwe pepinginan mesti ndara-ndara Pandhawa klebu Sunan Prabu Ndwarawati iki mesti gelem paring pambiyantu. Ayo aku wis genah. Ning iki mau ora, Gong. Iki mau ki ora. Lah kepiye? Mau Sunan Prabu Kresna piye mau? Ki Sunan Prabu Kresna mau wah. Gayeng Gong ning jero wasawanmu gayeng. Aku wah padu karo Sunan Prabu Kresna. Padu. Kowe kuwi padu musuhmu Sunan Prabu Kresna ki jare iso mikir ae, Truk. Lah kepiye to? Musuhmu ki ra baen-baen. Lah aku ki lek ku wani madoni, lek ku wani padu karo Sunan Prabu Kresna mergane aku wis ngrasake kaya ada yang beda. Ana sing wagu ngono lho Gong dirasake iki. Wagu kepiye ngono lho tak rasa-rasake. Wagu kepiye to? Wah, jan kowe iki kepenak omong ki mbak alon-alon. Lah aku ki kon ora kon alon-alon kepiye Jal? Bar aku padu beberapa wis kon metu njaba aku ya mlayu to, Gong. Metu njaba oke. Ayo aku metu njaba aku wis metu. Tak enteni karo ngono lungguh-lungguh karo ngombe es teh. Mbok es teh sapa mau langsung tak ombe ben. Nah dedet butuhe ngelak to nyaut ngene wong wis. Sanggre mubeng, rada mubeng sithik terus ngetok karo santai kae wis ndarani es teh dhewe. Heeh, terus Sunan Prabu Kresna ngawe sapa jenenge? Anake werku-werku kuwi, anake sapa? Antasendra. Antasendra. Wis ora lucu Gong Antasendra wis suwe banget kuwi. Anu Gatotreja. Ha to. Antarja. Ndarantarja Ndara Gatotkaca. Terus ana Ndara Setyaki, ana Ndara Arjuna. Wis kuwi kepiye leh mau arep ngatasi kepiye nek ngono kuwi? Ayo. Waduh. Waduh. Anu wetengku rada lara sithik iki, Truk. Lah ngopo to, Gong? Lah ngopo? Ketoke asam lambung. Member anyar apa ya aku ki? Lah ngopo to, Gong? Kok kaya was-was men ki? Wah, lah wis lah kae wis dinteni kene wae, dinteni kene. Heeh, wis. Antasena. Heeh. Bekti kula katur nggih, Den. Bekti kula, Gus. Ya Petruk Bagong tak tampa. Tak tampa kowe ngaturke bekti tak tampa. Nuwun sewu niki kok Ndara Antasena mboten manunggal kalian para putra lan Singun Ndwarawati. Ora merga Antasena ki nggone wong bener.
Sapa salah tak selehke, sapa bener tak belani. Aku ngerti nek Kresna rawuh ki geseh karo apa sing dadi gegaweane bapakmu nggone bangun kayangan. Nggih. Lah nggih niku. Mongko gegaweane Semar ki gegayuhan sing luhur. Nek aku ya malah kudu tak bantu lah. Mula nek aku ora bakal terpengaruh karo kersane Woireng ki aku kira bakal terpengaruh. Wih lah yen ngaten Ndara Antasena niki ajeng mihak dateng kula ngaten. Ajeng bantu kula ngono. Ngewangi. Ya aja sumelang kowe, Truk. Ning gandeng kae sing bakal maju kae kakang-kakangku. Leh ku ngewangi aja nganti ketok. Ah, to ora wis mulai ora tetho ngene iki. Ana wong ngewangi kok ora ngetok ki kepiye? Wah. Senengane iki. Lho. Kepiye to? Lah entarane iki kepiye umpama arep ngewangi kok ora ngetok ki kepiye jalane kon? Wis, kowe menengo wae. Kae sing maju mak cilik Setyaki, ben. Arep tak gawe wirang. Sapa sing maju mengko dikembari wae rupane. Dikembari. Engko tak dandani dikembari. Terus kowe maju gawenan wirang. Oh, lah ngono ke beres. Bakom rene. Ampet-ampekan. Gejluk lemah ping 3. Agek ngapunten ya jenenge wong seneng kok. Terus lungguh dhuwur. Wah, Ding. Ngapunten jenenge nek wis malik dadi kaya ngene iki rasane kaya pengen solah, kaya pengen bebas. Ya wis, kowe wis tak dadani cara Mak Cilik Setyaki wis kowe gek maju kok. Mak Cilik Setyaki sing original kae gawenan Wiranggong. Oke, beres. Kowe truk mengko nggih. Apa ya sih? Aku bingung ya cakepane. Sigrabala kang tumingal prangajampu samya ngatali. Ladatet wilate ngodo
ing keparat murang toto ana sing wani ngembari karo Setyaki ora sabagian gunung sing tanpa guna kowe wani musuh Sencaki apa ora keparat ayo dibuktekke sapa sing tenan sapa sing Sencaki tenan ayo maju secangkah tak kendangi sak playumu anu sak polahmu Kodan. Ayo Sabato. Ayo Sabato. Ngono kuwi lho. Sopo iki? Wah, lah gayamu. Ayo wis Mak Cilik Setyaki wis mundur wis kewirangan saiki bali kaya wingi. Mengko tak dandani meneh. Ah wong urung tak kapak-kapake kowe wis arep bali. Wis. Jan puas aku nek ngene iki carane. Puas tenan aku iso mirang-mirangke Ndara Sencaki iki puas tenan aku. Saiki kae Petruk kontene, Truk, rene Truk. Ya. Pripun, Ndara? Saiki gendi kowe sing tak dandani. Oh, siap beres. Kula dandani sinten? Tak dandani dadi Kakang Gatotkaca. Wah, lha kula mboten saged mabur. Kula niku ora iso mabur. Nek dandane Gatotkaca kudu iso mabur. Wis mengko rasa sumelang. Kowe rasa sumelang mengko tak damoni mengko mebur iki iso. Ah. Yakin? Iki tenan truk iki bukan sulap, bukan sihir. Tenan? Iya. Wis ngampet ambekan. Sik sabar. Arep ngopo? Mboten. Ki namung ngaten niku kok. Apa to klerune iki? Gimana ketok gleleng ngono lho. Wis ora rasa kesuwen gek maju. Kakang Gatotkaca diundurke. Apa perlu digawe wirang, pokoknya digawe mundur, digawe wirang. Oh, siap beres. Aman.
lagi mabur ki. Wah, Ding. Lali aku. Rada nyerak rene. Wis ngono gek mabur. Wis ngene wae rasa nganggo gamelan. Wis edan kene. Ire kotosan Gatotkaca. Yen mapa karo Suta. Takapira Kresna muji sakta siktinira. Ing Sawa Gatotkaca. Ana sing madha rupa karo aku, Sawa Gatotkaca. Kowe sapa? Aku ya Gatotkaca. Kowe sing sapa? Ayo. Petruk kanthong bolong ana ngendi? Petruk kanthong bolong ana ngendi ora usah mbok delekake. Ora ana sing ndeleke Petruk kanthong bolong. Anane Gatotkaca padha Gatotkaca. Ayo saiki didu Gatotkaca karo Gatotkaca. Ampuh Gatotkaca sing asli apa sing kawe? Ayo didu, ayo. Mutiar. Tang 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 tang. Tang. Tunggu tak gendong. Tudahlah ketung. Kowe iso kaya ngene ora? Dimas Gatotkaca pun mundur mawon. Ana sing madha rupa dadi Gatotkaca. Apa iya? Pun boten sah majeng mangane dipadani karo kono. Ngono Dimas? Ya, inggih. Ning tenan ora apa-apa rasa maju pun boten sah timbang kewirangan ya. Ayo.
Piye, Truk? Pun beres. Kula pamir ilih kula mabur terus tak oncalke. Wis ben. Ning ya nyatane isin kewirangan kok. Lah iya. Tur Kakang Antarja barang ora sida maju kae. Mesti dikandani Kakang Gatotkaca nek maju mung kewirangan. Lah nggih. Terus sakniki pripun? Gawe sing maju iso ana siji meneh. Sinten? Sinten sik maju? Wah, nika. Ndara Janaka. Lah iya. Ya mung kurang siji kuwi meneh Bagong rene tak dandani. Wah, oke beres. Aku nek kon dadi Janaka senenge ora jamak dadi wong bagus. Serada gleleng sithik ora apa-apa. Yo. Cekat. Ngapa tambagan? Pun. Ora ampun ambegan kok iso wangsulan. Nding. Wis gek maju. Iya. Wah, aku ora iso ya. Wis mengko dipraktekke ning kono. Iya. Sopo meneh sing wani musuh karo Janakayu tak tandangane. Wani madani karo Candaka. Kowe sing madha rupa dudu. Aku sing Janaka. Sing asli mung aku. Kowe madha rupa karo Arjuna ya. Kowe ngaku kowe sapa? Sing ngutune aku kuwi kowe. Arjuna kok raine ireng. Arjuna ki wong bagus. Kaya aku Prada raine. Ayo kowe sing palsu. Sing madha rupa ki kowe dudu aku keparat. Wani madha rupa karo aku ayo. Yen pancen nyata kowe sekti, mungsuhmu dudu sapa-sapa nanging mungsuhmu Arjuna. Mungsuhmu Janaka. Ayo aku ya ora wedi karo kowe. Kowe njaluk diwirangke nganggo cara apa? Kowe njaluk diwirangke nganggo cara apa? Tiban tanganku pecah sirahmu. Ayo tiban tanganku. Ora ngopo-ngopo.
Udel aketung. Ya ha ha ha. Ya ha ha mati kowe sini. Wirang kowe. Nyai Arjuna rumangsa diwirang-wirange karo Bagong karo Petruk. Monggo genah pakartine Semar iki luput Arjuna. Lho wonten dawuh. Tetep arep melu pun Kakang apa arep sumusul marang kadang-kadangmu? Merga tak wis padhake galuh kae. Yai Punta Werkudara lan kembar malah wis padha budal menyang Karang Kadempel. Mongko galuh pusaka katelune uga malah wis uncat saka gedhong pusaka. Nggih. Kula nderek kuku Prabu kemawon lajeng keparengipun. Wis ayo. Nderek pun Kakang golek srana kanggo nggagalake kang dadi gegayane Semar nggone bakal mbangun kayangan Arjuna. Monggo kula nderekaken. Dimas Antasena iki mau sing wis ngewangi Petruk karo Bagong. Heeh. Lah iya lah. Wis ben wae lah Wakresna karo Mamana Arjuna malah do lunga ning kene iki ya. Wah, ya senajan Wakresna kae sing Sang Hyang Wisnu nanging isih kesandangan kulit daging dadi ora bisa wales kok ina lali salah lan apes. Mbok menawa Prabu lagi kemendungan, lagi peteng jagate, satemah banjur kaliput budine, banjur nguja hardaning kanepson. Monggo Kakang Prabu Wijaya Kusuma. Wis ayo. Nderek pun Kakang golek srana kanggo nggagalake kang dadi gegayane Semar nggone bakal mbangun kayangan Arjuna. Monggo kula nderekaken.
Mula nek lagi ngono kae ora perlu ditutke, nek perlu dielingake kali puting budi Prabu. Mula iki mau pancen aku ngewangi Petruk, ngewangi Bagong. Merga Antasena ki watake sapa sing salah tak selehke, sapa sing bener tak belani. Banjur prayogane kepiye Dimas? Ya prayogane kepiye Dimas Antasena? Wis saiki ngene. Perkara Kresna lan Paman Janaka saiki do lunga, wis ben wae. Malah prayogane saiki awake dhewe mengko Prapunden Pandhawa ning Karang Kadempel lelakon iki tak aturke ana ngersane Kakang Semar. Prayoga Dimas ayo. Ning Karang Kadempel wae ayo Kang. Anjrengkang puspitorum
siring samira nomre sekar kadung ko ngas kandanyo mawe raras retnaning driya Kakang Narada gara-gara ingkang tumandu ing kayangan Junggring Saloka jebul menika wonten suwanipun wayah ulun Narayana Kakang Narada. Nah inggih kaluhuran sabdanipun Adi Guru ingkang wayah niki sowan munggah wonten ing kayangan Junggring Saloka. Inggih Kakang Narada. Ingkang wayahipun Kresna sowan kanthi badan wadak pramila ndadosaken sumu ing gara-gara ingkang mekaten prayogi lajeng dipun piji mangarsa Adi Guru. Inggih Kakang Narayana. Tanpa pepindhan bombong ing tias ulun labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting ngosik ulun lan tanggap marang kahananing jana luka. Inggih pukulun. Tanpa kula matur mestinipun Hyang Adi pukulun sampun prisa menggah kawontenanipun. Iya nggir. Persajan wae. Ulun wis suning mungguh apa to ingkang dadi tekad kita sekti mung bakal matur lan wadul mungguh ancasing Kakang Semar nggone sedya bangun kayangan. Lan sektine ulun uga ora narimakake. Ora narimakake marang lekasi lan ancase Semar sebab yen Semar bakal mbangun kayan iku ulun anggep nyahak wewenanging para dewa ing kayangan. Kalau dulu ya kok. Kaparang semula atur di. Kula sun nadi babakan menika sampun ngantos kadhati kejeron penampi lan sampun ngantos anggadhahi panyakraba bawawon ingkang dhateng Kakang Semar awit menapa sedyanipun Kakang Semar badhe mbangun kayangan menika tumrap kula menika pangajapipun tumuju dhateng kautaman lan ingkang dipun kajengaken Kakang Semar menika mboten kok lajeng badhe mbangun kayangan kados kayangan Suralaya suduk pangodal-odal kaendran lan sanesipun menika bawar pisan niku mboten Adi Guru. Nah ingkang badhe dipun bangun inggih ingkang badhe dipun bangun menika nggih kayangane menungsa niku tegese Kakang Semar badhe dandan-dandan budayane watak nista lan mestinipun Kakang Semar inggih badhe mbangun pembangunan ingkang wonten ing Karang Kadempel. Dados menawi kula menika malah kedah dipun sengkuyung Adi Guru. Boten Kakang, boten. Cetha yen ancasi Kakang Semar menika nyahak wewenang ulun. Krana tumrap ulun kayangan menika inggih papanipun para dewa ing kayangan. Pramila kedah dipun cabaraken. Oh, nggih monggo, monggo. Neng kula sampun ngemutaken lho menika, sampun ngemutaken.
Mangken lakone diwalik yen mangke genti Kakang Semar sing duka-duka kali Adi Guru. Kula tunggak waru mboten melu-melu tunggak dadap mboten melu garap lho Adi Guru. Kagyatrisang Wang Girinata Warang aturira sang resikane Kaputra Saksana gya nyidhika meleng cipta Oh sampun Kakang sedaya badhe kula dadaki Narayana kita ayos melang ulun uga sabiyantu sedya nyabarake sedyane Kakang Semar. Waduh matur sembah nuwun pulun Yaya Kresna Yayi Permoni Durga kula wonten dawuh pulun. Kita wae bebarengan lawan Kaki Kresna mudhuna ing Marcapada. Mungkih Budi Sarana nyabarake kabeh sing dadi sedyane Kakang Semar. Inggih dhateng sendika. Nanging lajeng kados pundi prayoginipun lampahan caranipun gagalake. Mangsa borong nggon kita gawe karti sampeka. Purbawasisa ulun paringake marang jeneng kita Durga. Inggih ngestakaken dawuh. Nuwun pamit pukulun. Nadyan kula inggih nyuwun pamit pukulun Durga lan Kresna ingkang padha prayitna ngati-ati. Kala narapa Kresna tandula sanyagra ring Resi Jahnawi Suta kamungka kalihira ing rata Batoban wayah ulun Kresna
Kepasange katuju nginu dene pukulan sang Hyang Jagat Girnata rasa rujo yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan. Malah uga wis dawuh marang awake dhewe mangsa baranggane gagal aku Kakang dadi gegayuhane Semar. Inggih lajeng keparengipun Kresna, apa dene Arjuna jeneng kita sakloron bakal ulun dandani dadi buta lan dadi gajah. Kanggo srana nyabarake ancase Semar Giri Godanan wewengkon Karangka Dempel Kresna lan Arjuna. Nggih ngestahaken dawuh pukulun, nggih ngestahaken dawuh pukulun. Wis megang napas ulun siji karaya ngger. Jaramaya wonten dawuh Ibu Betari Wadyabala baju barat jem setan mriwayangan sananane budalna kabeh supaya ngiri godha wewengkon Karangka Dempel gagalke Semar nggone bakal bangun kayangan wong kiwa tengen kono Giri Godanan sing jejeg tok gawe bengkong sing bener tok luputke sing padhang tok petenge sing bening tok gawe buthek inggih ngestahaken dawuh Ibu Betari. Mareka den prayetna sumurire seka bali
titione gandayani Den kula sangat ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami dene jangandika sampun kersa rawuh wonten ing sudung kula yaya Kakang Semar ngemuti lamun Kakang Nayantaka kuwi pinangka dadi pamomonging para Pandhawa wiwit kuncung nganti ing Gosprene. Pandhawa nate pisah kelawan Kakang Semar. Sarta wis akeh pituture Kakang Semar ingkang saekti andayani marang para Pandhawa. Mula bareng para Pandhawa midanget yen Kakang Semar bakal mbangun kayangan, tumuli Pandhawa banjur Suwanana karang kadempel ya mung wae diagung pangaksamane Kakang Semar. Yen to kadangku gedhe Mas Arjuna kalenggan iki durung iso melu sowan ana ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Mboten apa-napa kula iso nggana lan iso maklum yen Ndara Janaka mboten nderek rawuh ten mriki. Mbok menawi Ndara Arjuna nembe kalimput krana kenging pengaruh nganggep yen gegayuhane Semar niki dianggap luput ning mugi-mugi mawon mangke Ndara Arjuna tumuli diparingi eling. Wah Semar, mbok menawa saiki jlamrung lagi karo njlitheng Kresna kakangku. Mergo anane Semar arep bangun kayangan iki. Dianggep luput karo Kresna kakangku nanging aja sumelang. Punto aji kakangku aku lan kembar tetep bakal bantu sakwutuhe marang gegayuhane Semar. Iya Kakang Semar. Liranana para Pandhawa nyadong timbalaning Kakang Badranaya puntos kadang kudu piye Kakang? Nggih matur nuwun Den. Napa sing diaturke dening Bagong wau, dening Petruk wau niku lara sedaya, mboten dikurangi, mboten ditambahi. Matur nuwun. Ugi dene niki pusaka katelune pustaka jimat Jamus Kalimasada tumbak Kara Welang lan payung tunggul naga ugi malah sampun wonten ing Karang Kadempel. Mboten ajeng kula milik niku mboten namung kangge srana kekiyatan anggen kula badhe mbangun kayangan. Lah niki tumrap kula pancen wigati mula jangan dika tak aturi rawuh wonten mriki niki pamriye dimen saged nguningani greget mubah musih para kawula lan saged mujudaken manunggaling kawula kaliyan Gusti. Sing ning ngisor ya ngerti marang kewajiban, sing ning dhuwur ya migatekake sing ana ning ngisor. Pangajape supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman adoh saka memungsuhan lan tansah dicaketake dening sanak ruang mitra karuh kersane rumaket leda seduluran urip sing samat sinamadan daya dinayan bantu binantu margi tumrap kula. Wong urip ning alam padang niki nek duwe musuh siji niku wis kakehan, ning nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon. Niku sing luwih wigati mula muga-muga gegayuhan kula niki mangke saged dados sarana tiyang gesang wonten alam padang. Tansah tumindak utami atekan ati suci pepayung budi rahayu niku Den. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon liragin cahing risang mawe gandrung kabeh pengendikane Kakang Semar mesti bakal tak pundi. Kang mengkono banjur tumadung dawuh Kakang, pun sakniki jangandika sedaya kula aturi suminggah. Semene sawetawis wonten sudung kula jalaran iki mangke mboten ketang namung sak gebyaring tatit badhe wonten pacoban. Jalaran pacoban niku nggih pinangka pangungkaling laku. Ya Kakang, aku ngestake dawuhe Kakang Nayantaka.
kira Ndara Setyakita wonten napa kok mlajar Ndara? Kakang Semar. Kejaba aku nyuwun ngapura kelawan Kakang Semar lan Petruk lan Bagong. Ngaturi priksa yen Koko Prabu Ndarawati kalemput krana nganggep yen to gegayane Kakang Semar niki mangke dianggep luput, malah saiki Koko Prabu bebarengan kelawan Kang Mas Arjuna lagi mbudi dolan golek srana bakal gagalake gegayane Kakang. Lurah Badranaya lamun wis ndemuk marang kuncungira Sadyana parigawe satemana wujuding cahya kang mijil saka jagate nempuh dhateng Gajah Badar sejatining wujud Raden Arjuna. Pangapura dene tanpa naliti dhisik marang gegayuhane Kakang Semar. Inggih Den, nggih. Sing pun nggih mpun wong luput niku nek wis njaluk ngapura adile ya mung diapura. Waton ora dibaleni malih pun. Saniki mang manunggal kalih kadang-kadang dikandara iya Kakang Semar. Oh, Dalah Semar. Kowe manuta dadi wangsaku. Merga kegayanmu dianggep luput dening dewa. Aku kang dadi utusaning dewa sedya nyabarake gagalke nggonmu arep bangun kayangan. Dosa luputku karo kowe iki apa? Lan meneh gegayuhanku iki gegayuhan sing utama. Kok aku diluputke iki karepmu kepiye? Aku ora gendak sikara karo kowe. Aku ora luput, aku ora dosa karo kowe. Lah kok arep munasika karo aku ki apa ora kualik? Iki mengko kowe sing kena walat. Wah! Kakang Semar, nadyan dikepiye wae Kresna kalah pratitis karo Kakang Semar. Nyatane bae aku malah kesiku. Kakang, aku nyuwun ngapura Kakang Semar. Nggih punten, nggih. Lelakon iki dipendhet dikemahe mawon nadyan Pintaranjara langit
bebasan bisa ngikel jagat nanging isih kedunungan ina lali salah lan apes Den. Sak bejo bejane wong lali isih bejo wong kang ngeling lan waspada pun. Purnaning lampahan niki mugi saged dados sarana tumuruning kanugrahan lan tentreming jagat raya. Rahayu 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 Dara.